Duren sawit artine opo? Dudu keren ra duwe duit. Nek corona singkatan opo? Komunitas rondo-rondo nelongso. Jo ngambek garai pilek, jo ngamuk garai watu. Kudo garang artine opo? Dudu gawe merangsang. Nek korupsif singkatan opo? Komunitas rondo-rondo agresif. Jo gawe goro-goro, corona pancen nyoto. Gawe masker pro sehato, cuci tangan luwih prayoga. Jaga jarak sing dawa-dawa, sehatake bangsa negara. Kudo bau artine opo? Dudu banyak uangnya. Nek korban singkatan opo? Komunitas rondo-rondo kembang. Jo pusing garai wahing, jo mewek garai keneng. Covid iku artine opo? Coronavirus sing sambar nyawa. PSBB singkatan opo? Pembatasan sosial berskala bongsor. Jo ojo do sembrono, corona pancen nyoto. Gawe masker pro sehato, cuci tangan luwih prayoga. Jaga jarak sing dawa-dawa, selamatake bangsa negara. Jo gawe goro-goro, corona pancen nyoto. Gawe masker pro sehato, cuci tangan luwih prayoga. Jaga jarak sing dawa-dawa, sehatake bangsa negara.